kae ketok kok kene gelang-gelang. Iki to. Heeh. Ora basa karo aku kowe. Niki to. Oh niki to, heeh. Heeh. Aja menteleng to aku wedi. Bareng mikmu anyar aku kok pentelenge malian ora ngono kuwi. Apa kuwi kaya bolah ngono. Nggih, Pak, bolah. Kuwi apa anu diparingi karo Mbah Dukun ngono. Mboten. Lah kok ngendi kuwi entukmu? Tumbas. Tumbas. Nggih. Piro regane kuwi? Rahasia, Pak. Oh rahasia ya. Wong adate lek piyai putri nganggo bareng ora ya mas-masan tenan. Sampeyan ngono kuwi malah apik malah aman. Mergo yen jaman saiki nganggo mas-masan sing mas tenan ngono padha karo ngundang rampok, Nduk. Nggih, Pak. Tenan kuwi. Akeh to crita ning TV sing kaya ngono kuwi. Nggih. Lek ngono genah aman. Malah pengumuman kanggo ibu-ibu. Lek pengen aman, tur ora kena diimpet anggene pengen ngangge mas-masan. Aja dingge gelang, nggih kalung, nggih gundel. Ning apike nggih untu, Tru. Masa wen biyen nganti saiki lek renek critane to copet ngobok-obok cangkem. Lah iya. Heeh, ya ngono kuwi Nduk sing bener apik. Nggih. Ngimpi ya, Nduk. Nggih, Pak. Nggih, ya kaya apa disawani, Ecah ya. Ya dibawani pangkur ngimpi. Dening Umi Hafifah. Ya momong sik dilenggahi karo Pak Hari, ayo. Ngambara bebasan tanpa tepi. Mau wis amit sewu apa durung karo Pak Hari? Dereng, Pak. Lah ngono tata kramane kurang pas. Ya matur sik. Ndang. Nyuwun sewu, Pak. Pak Hari Wuryanto. Pak Hari Wuryanto. Heeh. Nyuwun sewu, Pak Hari. Ya. Pak Hari. Heeh, terus kowe madhep nang ndi mau? Mriki, Pak. Oh iya, ambak madhep ngarep ning kok ongkek ngiwa ya. Heeh. Ndang, piye matur piye? Ndang. Anu, Pak. Apa? Pripun, Sing, Pak? Pripun? Lah piye mosok ora iso merangke kata-kata dhewe? Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Kula ngadeg teng mriki. Kula ngadeg teng mriki. Nggih, nyuwun pangestu. Nggih, nyuwun pangestu. Ora usah dikek nggih ngono apa to? Nggih, Pak. Nyuwun pangestu. Nyuwun pangestu. Mugi-mugi Mugi-mugi mangke lairipun lanang. lairipun lanang. Jane bayan apa piye ora? Mugi-mugi lancar anggen kula nembang lho. Mugi-mugi lancar anggen kula nembang, Pak. Heeh, Allahumma. Amin. Loh, terokno. Allahumma. Amin. Amin. Nah, ngono kuwi. Wis, nek ngene kan wis komplit tata kramamu ngono kuwi. Yuk. Nang. Nara besik mega mendung. Nah, ya. Neno, ngono. Miber ngiteri jagat. Ya dine ekspresi to, Nduk. Kayak ekspresi piye ngono, gerak apa piye ngono, aja mbegegek kaya den-den sawah ngono kuwi. Tanganmu ki lak nganggur ta kuwi? Nah, ngono men saya peni kaya. Wis. Nganggur ngono terus malah kaya wong donga kowe engko ora. Sing luwes lho, wong wedoke sing luwes belajar luwes piye ngono. Nah, ngono.
Nah, ngono kuwi kaya ibumu lek ngono kuwi wisan. Nah, yo. Yo. Wis ben. Ngulandara. Sing telu idukno rene. Driji telu dukke sret kari iki. Nah, ngono. Wis nembang. Nglambara ngunggahi No. gunung. Ganti posisi ning drijine tetep ngono ya. Jajal, lengene diluruske, lurus. Sret, lurus. Lengen kiwa, lurus, lurus. Nah, kuwi diluruske ngene. Sret. Sret. Tembak, jer. Ora, ini golekne bocah iki lho aku ayo. Yo. Halo Val, kowe tanggal 2 kudu melu lho Val. Mergo diweling karo Pak Sus. Itu yang ngendang jalpong diajak nanti. Akan saya kasih sawer. Oh iya. Nah iya. Yo. Katungkul ngumbar gagasan Neno. satemah kinawa ngimpi. Keri dhewe cengkoke sapa kuwi mau kok tiroke? Bukesi, Pak. Bukesi. Nggih, Wis izin Bukesi borong. dereng. Izin sik. Ayo. Telat ora apa-apa sing penting enek tembunge. Bu, izin. Badhe teng WC ngono. Mbok sing apik sing luwes ngono lho, Bu. Nyuwun palilah. Bu, nyun palilah. Cengkok panjenengan. Cengkok panjenengan. Kula damel. Kula damel. Ihi. Nggih niku. Nggih. Sauri Bu, sauri. Ayo ben marem bocahe. Iya Nduk, Umi, anakku sing paling culun dhewe. Sto nggunen cengkoke Bukesi kembangno meneh sing luwih apik supaya mengko dadi kowe ciri khas cengkok Umi Hafifah sing bakale nggawa sliramu, nggawa jenengmu dadi Kuncoro Anjayeng Bawana. Iso kuncara nganti tekan bulan kono ya, Nduk. Amin, Pak. Ngono Bu. kuwi. Matur nuwun Bukesi ngono. Matur nuwun Bukesi. Ya Nduk, padha-padha ning lek kondang aja lali karo Bukesi lho ya. Mboten. Aja lali engko lek Bukesi tuwek yen kowe tanggapan Bukesi wis rasa golek duit, Bukesi ya diparingi sithik-sithik. Terus ngene Bukesi sampean seluk wis mulai ngetren ya, mulai kondang pamane umur sampean 30 apa piye mulai boom ngono ya. Nggih. Bukesi iki wis sepuh banget kuwi sok. Amen Bukesi Lah Umi mbiyen to iki. Saya nduk aku tak nguyuh sik. Wos. Ayo to mlebu omah kene lho, Bukesi mlaku karo pret ngono wis dol kabeh wisan. Nah iya. Lah kowe aku ya tetep semene sih an. Allah rumangsaku. Rumangsaku tak omongi to. Wong ya ora enek sing abadi ya. Dheke bakal ya tuwek, ngerti ra? Saya nemen. Aku muni piye to? Ya pangkas sakmono ya. Lah ya aku lek ngomong nek udu dalange Bagonge tetep semene. Iki mbok ngantan pira ya tetep semene iki Bagong ki. Wanyang ki lho. Semene iki paling mung ganti gapet dipulas neh. Ning ya tetep semene. Ha iya ngono kuwi. walah nduk Umi. Aduh. Lah iya karo Minang kae. Ha iya. Es jan luar biasa. Ngerokok turan. Iya, ya Nduk, ya. Sripet mlembayane merak
yen liambiyen to. Bu Kesi ngono. Oh, Mbak. Aku saiki wis ra iso nyuwara, aku dodol gorengan ning kampus. Yo ala ya ra apa-apa, sing penting awake dhewe sing awet urip ya. Oh, Mbak. Ya Lia, lah Tutik kae kabare piye? Loh, ra krungu to, wis entek 1000-ne lho. Ah iya, ngono nggih ngeling-eling awake dhewe iki urip mau ngantri mati. Mula dadi rupane do ayu-ayu, do cantik-cantik aja kemenyek, aja angkuh, aja sombong. Heeh, kuwi camkan itu ngono. Saiki umure sik 20 munggah nganti tekan 40 ngono sik. Wala sik mampir-mampire jajal so. Umure wis 50 ngono kuwi karo mentok larang mentok pisan. Ayo. Ayo. Kowe barang yo ngono solek tuwek yo ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh. Lah umi mbiyen to iki. Ngono kuwi wis kaya ngono kuwi. Diajeng iki bah iki mendhi saya kuru solek tuwek kuwi to ya. Ayo ora kuwi wis dadi dokter wis kok. Heeh. Dokter hewan ayo. Ngono kuwi. Ya Tutuk nondo aku tak nguyuh sik. ya. Mbak Diajeng wet sore rong nyuara ta? Sampun Enggak apa? siir wau. Siir ra diitung no, siir yo ra diitung. Nyanyine bareng-bareng ora. Saiki ganti sampe nembang ning sing rada hot ngono. Hot. Serage. Hot. Omonganmu tek kaya ngono to. Hot. Ya kek kono to Mas, Mas. Lha mbok sing semangat Nggih, Pak, ni semangat lho. Heeh. Wong yo iki 17-an sing semangat. Kon hot malah hot. Hot potato. Aja ngono semangat. Diajeng. Semangat kula. Diajeng. Dalem. Nah, ngono kuwi bergas. Merdeka. Merdeka. Nah, ngono. Luar biasa ngono kuwi. Semangat ya, Jeng. Nggih. Heeh, wis pilihan dhewe. Arep lewong, arep lali janjine, apa arepe apa? Nggih. Lewong? Napa, Pak? Lewong. Lewong, oh iya. Nuwun sewu nggih Pak Hari. Nah iya, heeh. Ngapunten Pak, niku lari lek njaluk saweran ngoten niku. Ngapunten ngono. Jenengane kok apal men to, Pak? Aja ora bareng. Karo Pak Lurah wis Mboten, diparingi Pak, mboten. akeh. Dalange sing ngersake ngoten niku. Wow. Het. Aja nyampluk aku ora. Ngono saru ngono ya. Heeh. Menjadilah seniman yang tertib ngono kuwi. Nggih, Pak. Ya, lewong diaturake dening Mbak Diajeng Chandra Mulya saking Tuban. Ha iya, heeh. Glondor jik-jik to. Kono lho ya. Jangan menghilang kamu ya. Nggih. Ha iya. Nggih, monggo ya. Sing kok turun iki endi to warung endi to, Mas? Ngarep kono to? Oh, alah. Oh, kae to. Lho ning kono kok ya enek sing ngeruh lho gumun aku iki. Tahun wingi kru kula enten sing ngical Pak Hari. Ten mriki ngical geger kabeh niku. Bake wis mangkat dhewe ning Ponorogo. Ha iya. Wah ngomahne pun slametan. Ha iya. Slameti. Ha iya. Aku ngerti lek jenenge Giarto ya pas slametan niku. Walah jenenge Giarto to. Mula ngertine nek glondar-glondor. Ha iya. Yo diaturake lewong, mangga.
Ki